si tunggal, si tunggal. Apa deh? Ya, yang hatiku ketalang doai. Si ono beksane, si ono konto, si ono alusane. Ayo. Ya, apa nak? Yang duta kan konto. Sri, Sri tak kau. Sawangan tidur korma. Gunung penanggungan kau. Si Ado. Om apaan? Iya. Gede lah juri gunung penanggungan Sri. Podo karo rasanya hatiku. Nek ketok ini ki. Itu tidak mat, kawes. Dari lucu karena. Ayo di, tuwe, pecah si kau enak. Ayo, ayo, ayo dok. Sumelip ing dodo sing nyimpen pangarep-arep ngajak bareng karo kabeh kaluputan. Hatiku tak cawis ke papan kanggo kowe najian to kuate muga wae kowe ora gawe mola iki atiku isi gembol kosong sing angel tak selai rasa aneh kaya piye nalika tak rungu ketering keterik sumpahmu pian kaya kaya gowo toyo sing sumringa. Ayo kano hari nesap ing balung sum-sum kak rina gemati sapu ting rambut yang mulmo. Thank you.
Yeah.